dudu kabeh. Petro, Nun. nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sesuk wonten niku mbok kajenge nek kagol penggali Malang Rekoso lho. Nek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampean kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petro. Nggih. Pun mantep. Wis Petro, syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mula watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep-mantep. Iya Petro, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening para Pandhawa. Iya para kawan nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Pamanugi atut runtut anggenipun mangun bali wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wah. Wah. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Koco, Gatotkaca. Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca? Golek ana Gatotkaca tulung ana aku. Lenggah prayogi paman. Maling aku balekno ora bakal balekke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Ayo. Wah! Wah, wong murup sateba dadane Gatotkaca sapa Prabu Gendra Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah, mati dening aku. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggan mekaten Kawula Prabu. Mboten badhe nggadhahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Ya, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing Bumira Tawu pun Sedewa. Ya, pun ngakang melu mangayu bagya Yai.